ditinggal Nyonya Menir bolo turun piket ning omah dhewean iki kletak-kletik Nyonya Menir ning warung bakso. Lah iki kerepotan ning warung bakso Nyonya Menir masake ya ning warung bakso ning omah kosong. Iki masak dhewe kikil sapi bolo asli kikil ora nek tuku ning pasar lho. Gawe dhewe iki tanpa obat pengawet bolo asli sedep. Padha karo ning padang-padang ngono kae ceritane ngono bolo. Sahanane bolo mantap digawe sing pedes-pedes iki lho lomboke. Lomboke